Lu. Yo, sik. Kok ae sik ngiris iki tebok kok dhewe dimakani kewan rek. Yo. Panas ya. Lu. Nanti Rike gak tau jubul itu. Ya biasa mudik. Mudik dah. Iya sih, lumayan. Oleh sangu dah. Ya oleh. Sok ta. Mau melok ae. Palot rek. Kon mang enggak ngombe ta? Ngombe niki lho. Heeh, ya. Angrekno iki lho. Ngombe kono. Yo. Yo. Tuh. Cuk. Endi? Apa nih? Ngene ku mang lho. Apa ngene iku? Iki lho. Lading. Oh lading. Lho emang kon cekel ngono. Lho. Lah ndek endi mang? Mari mang ngombe mau. Karo, sampean di. Gak penting ngono ta. Pak lho, apa nih? Kula diku. Karo sih aku. Le. Oh, jumbuhe. Lu karo ngene ya opo rek. Awakmu sing gawe ku mau. Cak. Tak temen ladingku mang. Lha ya? Lading. Karo. Ladingku mang aku mengiris wong loro ambek anu mang ilang ya moro-moro mari ngombe mang. Karo. Iki piye? Di. Iki ono sih ya. Ayo. Cak, nanti Apaan sih? ladingku mang lho. Lho awakmu mangkan sing nyekel. Pole yo apa Karo sih. Ya Cokotono kono wis. Wis mosok gawe iki. Cokotono ae. Yo. Tak kena di. Dicokoti koyo tebu ngono lho. Ya kritis wis Apa nih? lambe iki. Ya enggak ta. Ya ngono Cokotono ngono padha ae mbek lading iki. Oh, wong grandel. Ancuk lah iki. Meneng ae ayo. Tunggu meneng ae. Ya. Ya iku enak sih lho. Saiki kena digawe. Yo kenek wis. Lah ono ndi ku mau? Lah ketemu dindi, Mang. Gede kan ngene. Aku blek lho kon niku. Matel lho.